salah ning kupingmu. Dunia maya kuwi jarene mung hiburan. Tapi nyatane sing duwe pacar iso putus, sing duwe bojo iso pegatan. Pacaran keliru kabeh karo bojone wong. Ngono kok jare dunia maya hiburan. Hiburan dengkulmu anjlok iku. Zaman biyen orang tua takut anaknya salah pergaulan. Zaman saiki malah anak-anaknya yang takut orang tuanya salah pergaulan. Bener apa ora bolo? Pokoke ngene wae. Nek dirimu tiba-tiba pas mangan keselak, kuwi tandane ana sing ora beres. Jarine Mas Tol ya. Bener Mbak, enak diceluk tur wae. Wong wedok kan nggawa tur ya ta? Nah. Sampean tak celuk Mas Tol. Ngerti apa ra? Tole ya. Tole ku lek wong basa Jawa kan anak lanang to. Tole. Oh. Sampean Mas Tol. Sampean kan nggawa tol ya an. Jan kok ya aku kudu guyu ya kudu ngamuk ngene iki. Kok eraman dadi wong lanang. Oh. Peh padha-padha kuwi jenenge sampean nggawa tol, aku nggawa tur. Mbok celuk tur, sampean tak celuk Mas Tol. Ya. Wes karepmu wes Mas. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katok anak nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Dangko lah jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Mas, nek gur golek sing ayu 300.000 wis oleh, Mas. Cuma nek golek sing apik, sing gemati, sing gelem nampa apa enake sampean, kuwi larang regane. Golekane yo angel, wis langka. Bang. Kenapa ya tetangga kita setiap malam Jumat ribut mulu? Emang ribut gimana? Begini katanya, jangan dicabut dulu, tanggung. Oh itu masalah keris. Sampeyan ya aja nyalahke bojomu, Bu, nek senengane no warung. Ngopi kok no warung gak gelem nyang omah, soalnya kondisi omah karo warung beda. Beda edisi, beda servis. Warung kae ya kondisine resik, sing ngladeni wonge ya macake ya rapi, ambune ya wangi, sikape ramah, wajahe cerah, senyume indah. Lagi teko wis disambut, sampean monggo, monggo pinara. Ngono. Sampeyan tahu bojomu teko mbok sambut ngono. Bareng lungguh ngersakaken ngunjuk napa? Benteran napa, kopi napa teh. Bojomu tahu mbok tawani ngono. Nah, bojomu lagi teko mbok langsung mbok celethok. Nyapa mulai. Entuk dhuwit apa ora? Ra entuk dhuwit rasa mlebu omah kono balik engko bengi turu gerdu nang kelon ambek kentongan kono. Mas tak omongi, bahagiane wong wedok dudu perkara ngentukke wong lanang sing gandeng. Bahagiane wong wedok dudu perkara ngentukke wong lanang sing sugih. Fisik iso diubah, materi iso digoleki, tapi rasa tanggung jawabe wong lanang terhadap wong wedok durung tentu kabeh wong lanang iso duweni. Saiki ngene Mas, tak omongi sepisan malih. Lek semisal awakmu ngentukke wong wedok sing gelem nampa awakmu apa enake, tulung diregani, tulung dijaga. Durung tentu nang jaba kono awakmu iku iso nemokke wong wedok sing bener-bener iso ngerteni keadaanmu. Non, kon ke cilik kaya gue, ya anak wong lanang doyan karo kontrek.
Jarku kok anggere di juragane jan temenan. Dilala sing ngomong juragan, bose nyong ora semaur ora dibayar. Ki sing jenengane maju tak gentar. Manut sing bayar. Diomong apa nyong ya meneng bae. Kulan enten lanang sing doyan. Nggih doyan. Lho jar-jare anggere ana sing doyan jenengan arep doyan. Ya ora wong nyong ya isi sanksi kon ana bolongane apa ora. Yang khawatirin bukan bolongan mung sadom tok ketika. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne cilik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrok terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu kare adah tok mbok tawakne. Mangsa ku lambene njeluk diancel. Oh. Wong ki nek kerep kelon tambah enom. Ketok seger tur pres. Gek yo ngurangi stres. Salah sijine meningkatkan imun mergo ayem ning ati seneng. Diimbangi kerja kelon tok yo kaliren. Abang tahu obat-obat sakit kepala? Tahu? Coba sebutkan. Oskadon, Gambarnya laki-laki. Bodrex, Gambarnya juga laki-laki. Paramex, Juga gambarnya laki-laki. Jadi, laki-laki lebih gampang sakit kepala daripada wanita. terus Pertanyaannya, kenapa laki-laki lebih gampang sakit kepala daripada wanita? karena laki-laki kepala rumah tangga. Salah. Jawabannya sangat ilmiah. Karena laki-laki yang mencari nafkah. Kurang tepat Terus apa dong? karena laki-laki punya dua kepala. Kepala atas mikirin ekonomi. Kepala bawah mikirin apem. Kugekno jangan kunci sambel bobor, ngerti asal bobor? Karo aku sambel bobor iku lho apa wingi wis tak pecekno yuyu. Lah iya yuyu bobor sambel bobor yuyu. Lah iya lah wis e, pancene sampean ki tambah tuwek tambah angel kok, Pak. Gak ngono carane sing darane sambel yuyu diceprot gak ngono carane. Oh ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, keliru. Kok kono tak jijik aku iki. Lah jublang kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceproten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku ngerti ya. Ya meneh sih tak gaweno. Kon Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Lah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek, kon tutupi kemarang. Kon nyambel ngene cowek, iya. Iya. Terus kon buka geger yuyu kon kayak sambel blek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Rasaku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Boleh aku mangan sampe ketutno yuyu teko gerdu ngono. Ngawur ae kon niku. Oh, arek kok. Tambah tuwek model-model meneng-meneng kok njaluk anget-angetan ae. Lah ya apa? Wedone gak anget mo, segone gak anget mo. Masa sih aku ki sore yo masak terus e, Pak. Lho ya mesti ngono sih. Tambah tua untu tambah goyang. Tambah tua untu tambah pokak. Mangan yo ngono bar empuk-empuk ngono lho, ngerti ya? Neng Purwokerto tuku ketan wedokan saiki ra kenek nggo tenanan. Iwak asu iwak bekecot kowe pancen ayu tapi wis ra nyokot. Oh, Danya apa? bully aku neh kowe. Wis seneng aku lho kowe, tenan nek mbok terus-terusno. Ya ora mungkin. Tak bales, Tak tunggu balesanmu. tak trimo. Lah terus arepnya apa? Tak bales. Iya ndang. Omahe alik sandinge Mbak Maya. Barangmu cilik kakean gaya. Tonggone Bu Lilik bocahe mbeling senajan cilik wetengmu iso blending. Mangan bandeng ditetel-tetel rupamu rang ganteng tambah koyo gatel. Rupane rang ganteng malah koyo gatel.
Delokok jaran. Kapok. Salahnya beli wong wedok. Ini parah ini. Janji suami orang itu enak sekali. Kayak es cincau pas lagi puasa. Oh ya? Apa janjinya? Aku nggak bakalan ninggalin kamu. Walaupun istriku tahu. Pret, Kalau beneran ketahuan istrinya? jangankan orangnya. Nomor HP-nya aja raib. Hilang tanpa jejak. Masa sih? Kalau nggak percaya, tanya aja sama yang lagi nonton. Dia pernah jalanin. Apa sih?